Wis lega aku. Matur suwun ya Pak Lo. Yo padha-padha. Ngomong uyuh kok suwi men kok sampean iki. Lah wong jatuh awet tes urung tak tokne kok mangkane akeh. Aku lho ngenteni mek cokoti nyamuk lambe breget kabeh ngono. Kenane ya? Bahasamu liyane kuwi ndenek. Yo sing pas kuwi ya. Wis ana Pak Lo. Ayo terno aku ning warung ibuku. Ya wis pangkat tak terne. Ya termasuk pahala kok. Sawakmu iso terhibur, ya ta malih ora susah neh. Tenan ye. Beh, kuwi nek kundeng. Ya ben sampean ki ngrasakne. Piye rasane disauri ngono kuwi? Lah iya. Ya iki lekno. Yo ayo, aku terno. Wong ngenteni wong uyuh ngono ae sambate kok iram. Njajal lek dibanding karo aku, meh sedina iki ngancani sampean ben terhibur ngono. Ya sama lo nguyuh semono suwene lho. Dok nembendol kabeh lho aku. Cokoti nyamuk kok e. Ya untunge malah ora tak uyone ning sampean. Ayo yo terno ngene ibuku. Ini ndak nanti ngono nae pisan. Wis sampean iki wis. Pasti wis terhibur wis ngeplong. Wes plong ki lho aku. Lah ngono kok ora ana upaya piye ngono, ojek apa piye ngono. Yo wis aku gampang kok ae. Ngomong ibumu lho, aku ora ngapa-ngapane awakmu. Iya, Pak Lo. Termasuk guna. Apa? Coba, ayo Leno. Iya, ayo. Ganyan sama nyetir lho, aku sing ning mburi penak. Lah aku gerok nih lho, Pak Lo. Iya. Pak lanang ya. Sembarang lah aku manut. Ora. Karena rek ngerti aku lho iki. Lah ora nututi piye neh? Yo. Tadi iso gawani barang mening kaya ngene lho malahan. Kancane bagaino. Meneng. Kok iso meneng piye to Pak Lo? Lah aku ngono ndak iso meneng lho. Kok ndi memang? Biasa. Kemayu icem. Nyapa? Mau ngebul. Ngomong dhewe ora bosmu iki. Karone ora ngawur lho. Piye to? Iki nyapa lho mualang cerita itu ki. Sing kok gowek lho sapa masamu? Wong dadi wong gerang iki mbok sing rada duwe nalar titik no. Iya. Ora sah ceramah. Kuwi anake sapa? Loro lho, Bul. Yo ngono kuwi lek umek e. Umek kok pisan nak soto entek untungmu mengko. Bah, semangan aku kok. Ora lho, Pak. Sembarang rumah saku panggah ra bener to aku ki. Jane bener, Nduk. Ning sing ora bener ki kelakuanmu lek kaya ngene iki. Kelakuan sing piye? Lah saiki awakmu gandengi bojone wong ini apa bener jane? Iki sapa lho? Ki ngono ya anakku lho, Bar. Anak kok ngendi? Kowe prak ya anake Ani to. Tapi kan sama orang dadi bojone ibuku to. Urung kan jek arepe tapi ibumu karo aku demene wis ndak umum lho, Nduk. Ya padha ya panggah sik urung kuwi. Oh, nyatu awakmu iki lek diomongi wangel dasare arep dadi wong wedok ora bener tenan kok. Bul. Dadi urung ra bener yo bene. Engko terus tak benerne. Wis kakean ngomong ae. Tak soto cangkemmu entek untungmu tenan lho nyilweng kok. Panggah cangkem sing liyane renek to. Lah pas entolokmu iki tak untir pisan. Aduh, iki malah sing sensitif. Lah mangkane iku aja umeke gacor rak. Soto tenan mengko. Karone awakmu bareng lho, berarti ndak nyebut dadi wong tuwek iki. Tak tuwabrak ndasmu kono pecah. Nabrak pilih ndas iki. Lah piye kono yen sing kok garap cangkem aku yen ndas. Wis to aja geger ae. Terus engko ngendi engke? Ki lho, teko ki lho sembarang ki sing dikarep ki lho.
Wong ndi Aku to, ki Dok? mek nulung. Lek aku wis hafal kok ndi iki. Paling ya tas. Ngono lho, Bol. Apa ngono ki? Lek anakmu wis bar kowe. Ngono ki maksud apa, Pak? Oh, tak sebul ngene iki to. Disebul piye? Aku lho tas refreshing karo Pak Li. Lah kae lho, wis enek line kae lho. Pak Lo maksudnya. Iki piye tegane iki? Terus iki karep-arep nang dine saiki. Ki mengki ngene lho. Aku kan gara-gara pakok seneni ya to ning omah iki. Aku wis sumpek kok. Butuh refreshing. Terus aku cethukan Pak Lo ki mau ning dalan. Lah nyapa metu ra karo ibu malah karo ngene grek iki. Lah ibu apa nek wektu nggih aku? Wong lek ora kasih sayang ini kitamu. Nah, Tapi kasih sayangi sing ngeteri ndak kowe ritek bar. Aku ki mek dijali tulung karo Dela, aku ki ora apa-apa lho. Seksine dhek urip lho, ndemae ora aku. Maling aku bendara ras deng tak ngono. Bol. Nan ye. Anjene sungguh ra tuwek kena soto kaya unyil pisan kok iki. Bol. Ngono ya. Kowe melu-melu sak banting ngono lho engko. Kok aja bangga banting. Liyane ngono lho. Sing kowe ekstrim ngono. Yo ngene kuwi. Wis sak karepmu, Nduk. Tak bani misek. Iki lho anak-anakmu kan mulai. Pantek kon dhewe. Ngene lho Pak, mau sama ro dhewe to piye kelakuane. Terus cak cilik ade keren. Di bujur agak ada bujur wong. Seneni gaman di bujur agak ada piye maksudnya? Tua. Ora di tatanan. Ora cetha ya. Di cedok jane. Oh cetha. Ora kan Pak ya. Bapakmu karo cilik ade keren. Lah iya sama ngerti dhewe to. Kok mbok ora aku gawe-gawe. Piye iki? Warung kok sepi rem. Walah. Wis poso. Arep riyo. Kene warung pada sepi ye, ki oleh penghasilan kok ngendi lho ora nyambut gawe liyane. Nyambut gawe liyane ya nyambut gawe apa ngene iki. Anjir kok nalo bul. Belum kok sambat kae. Jadi sampean ki piye to, Mbok? Wong genah anake susah barang malah kon anjir iki. Lah jatuh tak rungokne komburi. Mek sambat, mek ngeluh hai. Saiki ora kon sambat piye lho, Mbok. Ki iki wis arep bodo. Saiki wis poso jane to. Yo jane ndak oleh Mbok wong ki sambat ae ngene iki. Tapi yo piye neh? Memang yo keadaan nih, Mbok. Lah terus lek poso nyapo, lek riyo yo nyapo. Yo karepku lek poso ki awake dhewe yo panggah poso to, Mbok. Ki lek bodo wis rabi duwe bojo ngono lho, Mbok. Ben enek iki baturi sampean kuwi nang omah. Jawamu njaluk sukses ngono ta. Iki lek karepe wong iki sing dijaluki yo kuwi lho, Mbok. Lah yo piye ta, Le? Ya sing penting kaya awakmu ki yo wis usaha, wis ndonga, wis golek penggawean rono rene. Lah masalah hasil kuwi manut sing ngecat lomba. Sing penting dina na adung, dina na dina na adung, dina na adung, dina na adung. Oh, lele. Susah mek digudang ae. Mbok rene iki mengke ongak-ongak lendi calon mantu kule. Moe blonjo, Mbok. Lha nyapa kok belanja? Yo golek dagangan yo entek kuwi kok. Ya saya rada sepi napa ya Le ya? Nyatu lek ya ini genah sepi lho, Mbok lek poso iki wong-wong bodho ndak rene lho. Iya ya bagi mau puasa ya. Ini lek bertraweh engko, Mbok. Walah ya. Walah piye lho, Mbok iso walah ki? Ini badanku aku ki arep
Ngongak dalan mantuku kangen ngono lho jawane mbok iki. Lek karo anake dhewe ra kangen. Ya kangen wong ning ganteng gede kaya ngene kok. Nah, iya cek iki kok ya mbok ya. Ngono ki ya ngelangut tabel uripmu ki. Nek piye lho mbok, ngene iki wis arep nyambut gawe apa neh aku isih bingung lho mbok. Yo dongakno anakmu ndang leh penggawean liyane nyambi apa ngono lho mbok. Gusti Allah, muga-muga anakku lanang ndang oleh penggawean sing maton, diparingi rezeki sing lancar, Amin. ndang rapi, Amin. duwe anak sing ganteng, sing ayu, Amin. diparingi sukses. Amin. Yo ngono to mbok. Nek piye mbok iki ora kok kono rino wengi esuk awan ki panggandungane awakmu lho, Dik. Lah yo ngono lho mbok. Mergo dongane wong tuwa wedok kuwi luwih mandi ngono lho mbok. Genah ngono kae. Ya wis ana mbok tak mulai ya lah no. Darep nyapa lu mulih mbok nang kene ae lho. Karaoke bol. Aku melu lho mbok. Wong genah mbok iki penjari golek watu kok terus. Lah jenengku ku arep tobat kok iso arep melu karaoke iku. Aku wis tobat lho mbok. Umpama lho bol masuk di karaoke iki. Ngono to. Lah kowe ndak ning ndi ngono le? Iki sir arep metu mbok engko bar iki yo golek-golek penggawean apa mbok kok menawa nek sing ngejak mancing. Heeh, ya deh, muga-muga lek mu metu ki oleh kasil ya deh ya. Amin betungane ya mbok. Aku ndak kok kene kopi deh. Poso mbok sampean ndak poso iki mbok. Iya nyebel cuma budak kok ini. Aduh mbak kok ya mokel senengnya. Apa ora tau poso sampean iki? Lah wong tuwek ki dadi wadene poso jareke, pemenali ora apa-apa. Kuwi lek lara. Iya lah ngono pun ya poso lek mbok iki. Wong magrib mangan mbok ya wis sahur e. Ya iso magrib mangan jenenge sampean ndak poso. Iya buka ya boleh magrib iki. Poso-poso le guyon mbok iki. Ya wis ana mbok tak mulih kok terus ora. Lah sampean masuk dhewe nang anu tak susul. Kalau ni mbok yo dalane napa dadak potone barang ki. Lanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati. Wala. Mbok bareng wis tuwek. Jodoh ya mbok parane. Nasib bul. Nutupi iki gek metu. Ayo clear ta Ren. Bareng keterne tak obrok. Weh. Saiki tok lho lancar. Heh, Jeneng usaha ya kudu lancar. wis alhamdulillah lho Ren, nek dene lawang lancar aku melok demen. Mambu ki traweh kok. Mos aku traweh lho Ren, Neng ndi? ning pojokan. Lah, gek pojokan sing ndi lho aku milang-milingi kabeh pojokan ora enak. Ning pojokan omah Ren. Oh, belum. Iki jenenge ora traweh. Pojokan omahe wae golek gasir. Anu Ren, aku buka kuwaregen. Akhire ngoan ora betah Ren. Puwa-puwa nu jenenge. Nu ya rugi. Jenenge pose ora kok mek ngempet luwe karo ngelak tok. Ya ngibadahe di regepi wong salat tarawih kuwi ya merupakan susunane teko poso barang kuwi. Tarawih iki lane poso ora enek. Oh, ngono to Ren. Mangan yo diukur. Pinggirno to Ren. Enek ngono tabrak kowe kok. Nggih. Kok malah mandek. Kowe bablas no. Lah wajahmu elek ya to. Wis nesu ya iki ya. Tulisannya domba apa ngene? Domba domba. Tulisannya ngarep mah domba jantan. Oh, wedhus berarti deh. Dadi mod maksudnya paling. Kenal ndelem. Sabar Den. Iki to jeneng. Wong kene mesti ora ro.
Sorry Ren, kene iki yo pendatang lho Ren. Lha arep nyandi? Yo bisnis no. Nyil, boleh enek kerja sampingan aku kabaran to Nyil. Lah, kowe iki mesti ngono Ren. Lah piye lho Nyil? Der pentol sawo gane poso-poso wong-wong padha masak tajilan dewi-dewi yo. Pelangganku sudo malian. Saiki ngene lho Ren, kowe iki lek pentolmu laris. Karo kancame ora eling. Yo panggah eling iki. Ngono kuwi masa sepi. Golek-goleki arep melok kerja. Ngene lho Ren, lek aku jenenge pekerjaan iki jan olos Ren. Tapi nggak bisa untuk kamu. Lah penggawean opo? Ra iso nggawe aku lho kayak penggaweanmu lho opo? Aku lah buruan geden Ren. Dik bukan apa lho Nyil? Ngarit pirang-pirang terus bongkok Ren aku Ren. Ngomongi yo. Mbak aku dijak to Nyil. Yo ndak iso no, iki rencana aku ki ndak ngajak awakmu Ren. Dadi dijak sapa? Yo panggah bestiku kabul to. Kaya ngatasi wong loro kuru-kuru ngono kuwi. Lah. Ngatasi Ren, sejene ngono iki bodo ben akeh kok duitku. Lek dinyangi wong loro. Kowe iso ngatasi kok panggah ngengkel ae. Posoe wektune mek gur sak wulan nek gedhen koyo ngatasi wong loro. Aku jakan to Nyil. Ngene lho Ren, gedene wis Aku jak. ora iso Ren, pokoke panggah ndak iso. Gitu Nyil. Aku panggah kabul Ren. Aku yo melokno. Ora melok. Gak iso besti ya Dewi. Ayo besti tapi aku sing ngejak kabul Ren aku. Awakmu gak awak mau betul pentol. Iki to cah kino. Kok malah polit mentara kuwi. Iki jenenge bisnis karo kabul. Ya kok malah liwate kono ya mupeng-mupeng to kaya kok. Ah ini cah gemblung kok paling. Iya carane ben dijak. Mana nih kabul dhisik ae. warung kabul kok ditutup ki. Sini warung nek sepi nek wong yo wat budrek ini ki. Terus nyambut gawe apa yang ini ki? Ya Allah, lancarkan rezekiku ya Allah. Metu sik mbok ono oleh penggawean lah. Lho, yo, arep nang ndi sampean? Nek bali desa bol. Ngurus surat apa nih lho ya Dik mek ngurus surat lho sampean iki. Itu masalah surat kuwi urusan pribadiku. Nyapa bol awamu kok tutup ya ini? Jenenge warung ki lek poso, awan ditutup yo aku ki. Alah, gini biasanya aku liwat kok bukaan. Paling terus lah aku liwat kene lah tak tutup. Oh, yo ora yu. Lucu ya. Yo rada jane yu. Betul ndak ngene ta, Bul? Yo genah ora nek lho jelek tutupi ngono kae.
Karone mek golek Bardolo, golek iki mbok liyane sing enek ngono gini ta yu. Lah Bardolo ki sapa ku? Bojomu lek yu lek isih kok akoni. Kita akoni lah yo yo pilih goleki bojone dhewe timbang goleki bojone wong. Iya jane yu, bener iki. Mosok ndak ning kene tenan. Ora enek yu. Lah engko sanu kok delene ning jero ae, mangkane lawang kok tutup. Nyapa aku ndelok bojomu barang iki tak ki apa lho yu? Yo rarong, jenenge yo mbok menawa. Ora ngasilne dadak ndelok Bardolo barang. Jali bukaan ra percaya aku. Ora enek yu kok ngengkel to sampean ki. Dadi ku arep ning endi ki? Lah aku wis Nyapa gatel piye ndasmu? sembarang gatel yu iki. Yo digolekne obat umum ta, Bol? Obat umah aku ora tumoneng yu. Lah jereke gatel, Ini mumet ndasku kok yu. ngombe obat. Ora perkara mumet lara nun ndak lho yu. Lah perkara apa, Bol? Wo dianiaya wong. Kok sedani aja wong lho yu. Lah piye? Ini iki warung sepi. Terus poso pisan arep bodo. Ora nek sampean kerjonan, duit wis ratek nyekel ini terus piye to yu? Aku ki. Lah yo piye ya Bol mathuke? Diraro lho yu. Jane aku ya pengen arep nguwahi solusi ngono ki aku yo ora ndek solusi kok, Bol. Nek mancing melu sampean karo Pak Lo wis genah ndek enek ini iki, kandang ya ora duwe ngono. Lah yo genah ngono lho. Karone golek pitung kandang ndek suwe ram lho yu Pak Lo ki. Lah yo mbok Bol. Jane lek petung yo wis lawas lho. Wong esuk mengki lho pamite yo arep petung kandang. Makane tak goleki rene iki kae. Aku sing tak curigai sanu udu pitung kandang sapi to yu. Lah terus kandang apa ta, Bol? Pitung kandang manuk utut. Wo, alah lek masalahku ya jelas to, Bol. Ngaku sing aku ki ero. Ora ngono dereke. Kandange jane ya wis enak lho, Bol. Lha kok ndak ego mule. Nggone lurah kan lho kandange. Lah ya wae prak ego mule, jeneng pajangan ning omah ngono. Lek sampe wani nggawa mulih si kandange lurah kuwi. Ki lho, Bol. Walah wae kok jak salaman ngene to yu. Kok salaman to, Bol? Lek sampe barjelo nggawa kandange lurah, tak trok ngene lho, Bol. Oh, alah lek mek cerok ini ya ndak lara lho yu. Ya paling ndak ya karo kapak wek bedok ngono yu. Mlebu penjara lek no. Terus demen, aku mlebu penjara terus bar dulu keliaran golek wedokan sakmono mbane kek. Kowe bahagia. Ya ora lho yu. Ngono iki sing paye sing ngomongi kan disampaian lho. Lek ora kena kok ngomongi anu blokne lho yu. Ono kena to, Bul. Ora kena kok. Wah, nggih. Berarti betul ndak ngene tenan. Pih, ora enek yu. Lek apa kok golek yang jero kono? Ndak percaya. Ngene iki membuang waktuku, Bul. Sembuang waktuku sing tekok kono kok. Yo sakno tak mulai. Iya, lah nek penggawean aku jan ya yu. Ya, Bul, tapi yo mau ngobat dulu to dhisik. Ya lek tetukan yu. Nek penggawean enak, Bul. Nyapa yu? Mbah-mbah. Liyane. Yo ngene pancen rezeki ndak akan kemana. Waya butuh duit. Yo kok enek wong borong di suket ya atusan bongkok. Tapi lek dhewe yo aku ki ndak kuat ya penak ngejak kabul aku. Halo. Mbah Yatun. Halo. Kok ngendi ki mengke? Ayo. Wong di lho, Bang. Kanggone anakku lanang deh. Ke warung. Warunge kabul. Lah, wong ini warung lho, Mbah. Anak deh. Beneran, Mbah, lek wong ini warung. Ya warung ngopi apa so?
Bah, lah posone panggah poso, Mbah. Iki ndak ngopi, bak-bakan pekerjaan, Mbah. Oh alah. Lah aja kok gremeng mengen ngapa aja kok bahagia kayak nemu emas ngono to, Le. Lera bahagia piye lho, Mbah? Mayahe poso arep boto ini butuh duit. Lah kok enek wong ngongkon nyambut gawe, Mbah. Piye Le. Nemu rezeki le kowe rakno. Iya, mulane iki aku golek kabul arep tak jak kerja ngono lho, Mbah. Tenan ta Le? Damange, Mbah. Cina dadeng, dudeng, cina dadeng, cina dadeng. Walali matur suwun ya Le. Wis lho. Wis bar to, Mbah. Tur nuwun ya Le ya. Iya, Mbah. Kowe kok cetha karo anakku lanang ya ngono Le karo kanca ki sing setia kawan. Enak dipangan dene ra enak luwe bareng. Ngono lho Le. Bener rene ramangan, Mbah. Mati no sanu. Ya ndak lah yang luwene mek setengah jam kok Lek ngono ya ndak deh, Mbah. Ya wis kek wangi kendane demen wong ya bingung oleh golek penggawean anakku lanang ki. Aja nangis, Mbah. Wong iki betutu lho. Sama nangis aku yo nangis. Bodoran duit. Warunge barang yo sepi kok poso. Akhirnya kok jak nyambut gawe mata suan jalan ya. Iya, Mbah. Ini nangis kok kowe malah. Aku ndak tahan lek nangis, Mbah. Dikasih ya Mbah. Wis aja nangis nah ya, Mbah. Kabut aja nyambut gawe. Ada wong ini warung kendang ana wong iki selak metu ya ruyuk gelek penggawean ngono dereke. Iya, Mbah, tak susule, Pak. Aku yang ngesane mergo bestiku lho, Mbah, kabel iki. Maca suwun ya ya. Iya, Mbah. Muga rezekimu lancar sak anakku bareng. Amin. Ya wis hati-hati. Iya, Mbah. Pale, Mbah. Nggih. Ya wis. Enggak, Mbah. Nanti ya. Suwun ya ya. Nggih. Selesai. Wong tuwek panggah ngejak show ae. Mbah Yatun ki pancen dihibur aku. Ini malah kebayang aku ndembok kaya kabul. Sayangis. Ra ndembok, ra bapak. Banget tenan. Oh, ya kuat semua. Nih. Apa lo yu? Beneran. Beneran piye? Iya, mumpung ketuaan awakmu ning kene iki. Terus? Enggak tapi Jan. Ora apa-apa entar. Aku pesen pentol ya, Ren. Nggih kapan lo yu? Minggu sore nggih buka bersama. Pentol tok. Yo sak wae ta, Ren. Nek dadak nih rada anu regane yu. Walah ora apa-apa, Ren. Sing penting pentol sing spesial. Oh iya jelas no, nggih juragan mosok pentol ecek-ecek kita. Iya. Sing enak ya, Ren ya. Yo, jos pokoke engko. Duit saiki apa engko? Ya DPC no yu. DPC pra. Engko lho, Ren, aku kan ora nggo duit tok. Tapi tenanan to iki. Tenan kapan lagu ngapusi? Tak kira nggih syukuran. Syukuran apa ta, Ren? Lah mae Pak arep rabi telu to yu. Sing ngomong sapa? Lek bardolo arep rabi telu. Kalem sik to, kalem rasa ngegas. Lha iya. Aku ki mek genah nih. Tak kira ki mung pesen pentol arep nggih ropian-ropian ngono lho yu. Gene wemu ya wis tak genahne lek dingge buka bersama ora dingge ropian-ropian. Lah ya ropian-ropiane pas buka bersama aku kuwi ya. Aja ngungkit-ngungkit masalah badolo arep rabi telu. Tambah lek sing dirabi kuwi Iva si lurah gatel kae. Titenono lek sampak lurah rabi karo badolo tak trok tenan lho. Ya mak trok sapa yu? Di badolo karo Iva, ngono awakmu gelem piye? Lek mau trok kabeh engko lek ra urip terus piye malian? Sampeyan ndi bojo no? Golek enah. Parek wong gelem.
Ora usah ngani-ngani. Kowe wis marai aku darah dhuwur semangka timun mlebu kabeh. Ndak sida pesen aku lekno. Iya to ya wong siji petunge ora sida pesen lho. Lah salahmu kowe kok marai aku darah tinggi. Nggono kowe ora marai darah tinggi aku yo gak pesen lho. Wong aku lho mek teko. Ora tekok jenenge kowe iki ndudah upas sing mati. Upas kok mati. Upas digowo kiwane iki. Terus teman. Petek ngono enek upase ngono kuwi. Lah wis mati ora kena didanen no. Ora usah ceramah, pokoknya intine aku ra sida pesen gara-gara awakmu ngelingne bar dolo rabi karo Iva. Titik matur suwun. Lho, wis sida tenan to yo. Ate kok baleni nang Taren. Lho, lah sampean nesune ngono ae. Pegel aku ki. Mantap lho. Ora lek gak sida pesen berarti kan kuwi tenanan arep rabi tenan kuwi. Kok iso arep rabi tenan wong ora pesen kok Lah sampean muni ngono ae. Pesen nakno. Bendak sida rabi tenanan. Lah ya ngono lho. Pesen murah. Pesen. Duit sih no. Wong mlesu samar ku adung kok kono ra gitu. Aku ora nggo dhuwit, Ren. Tapi kowe wis marai aku darah tinggi. Ndak sida pesen ritek timbangane pitungan karo kowe ra genah. Piye to ketua satu ki kok molah malih. Satuku pentol gone miran ora mah ritek. Loh. Kapan dinone? Ya apa aku mengko nek kok pinjokan. Pleres doleh duit niki. Mau sune tenanan. Sak ora betul tenan Pak. Ini bejomen ya. Ora keren sobek pangkat. Itu dia masa tangga nesu. Masih doleh iki. Ngene iki nyambet gawe apa neh? Ben oleh tambah penghasilan ngono aku iki. Wis poso, dilungkas riyaya. Duit ra tek gablek, penggawean ra tek enek. Tek iso mumpet to ning ndas iki. Melu kerja sapa ngene iki? Melu Pak lo. Kandang yo rong tak duwe ngono kae, sik golek petang-petong ae. Dudulan wis ora kaya dudulan. Sawo piye ram. Jane ngene iki ngeluh yo ndak oleh jane iki. Mugi yo piye neh. Kadang wong urip yo butuh sambat, butuh keluh kesah iki. Lah nyapa bekecot gade mek nungkluk kene ngono. Ayo ora kalu tajin. Wong kok susah. Mbok kaya aku ngene lho. Kan. Nyapa ngene kene iki. Oh iki iso enek wong meneng kok get-get lek sampe aku jantungan mati ngono piye terusan? Prak yo malah beneran to, Bul. Kok iso beneran maksudmu piye to yen? Lah mbok mulai beras. Lah sewodo ki wong kowe engko. Ora lho, jenenge lho raimu ate iso luset kaya gombarong disetlika jare nyapa to? Piye maksudmu ki? Lah kuwi kaya gombal suruh disetlika luset. Mingkup. Lah iso mingkup piye? Ora kok iso mingkup. Ya jale nek masalah iki cerita, sapa ngerti? Mas biar alias CEO iki iso bantu lho, Bul. Song kae solusi tenan apa ora engko? Lah, lek solusimu babalan duit to? Nek malah wis genah ngono. Lek ngono iki kecil lek bagiku. Ngene lho ngene. Aku dudulan yo sepi.
Nyambut gawe apa? Cara golek sampingan yo angel kaya ngene iki. Iki yo wis poso ngene iki arep riyaya jale to. Gila kaya aku iki tak pikir yo awakku tok. Yo mbok ya nek calon anak, calon bojo ngono ki jale. Terus apa nggih nukokne blok sandangan gitu kuciput barang terus apa to nyel? Butuh duit arep riyaya to. Wis to kowe sing tenang. Bapak tokmu yo kaya arep ngekeki duit aku Ngene lho, Bul. Kowe iki yo ketepaan. Iki ki aku leh burungan. Burungan geden. Itu buruan gede apa lho nyil? Burungan ngarit, Bul. Sik ngene, kowe butuh duit pirang kilo to? Iso duit pirang kilo piye to nyil? Duit iki yo umume iki jutaan, miliatan ngono kae kok iso kilon. Masamu mbako kok piye? Delek ditimbang ora ya enek kilone to, Bul. Bila timbang tapi duit lek sekilo yo akeh lho nyil. Lah ora akeh piye lha iki? Burungan geden iki duite rak kilo akeh to, Bul. Kuwi kok iso oleh burungan ngarit barang iki lho. Iki ki, Bul, burungane ngarit ki truk-trukan. Kontaineran lho awake. Mi kirim nendi lho nyil? Nggone mak di Mejo. Kirim mak di Mejo iki lho. Lah iya ngarit nggone mak di Mejo sapine akeh kae lho. Walah. Lha kok iso kenal awakmu barang? Mas Pior CEO ki. Ngitmu ya ngono kuwi lho kenalan-kenalane. Lah kuwi yo masuk nyel, tapi kuwi tenan apa ora ngono lho. Masalahe aku arek kowe iki yo ora tak percaya ngono lho. Ngene lho, Cot. Kowe iki percaya karo aku, percaya karo sapa? Lek ora percaya ya wis aja melu. Ya lah aku jane percaya karo Gusti Allah nyel, lek percaya karo kowe ora musyrik. Kabeh yo percaya kono. Tapi lek bag-bagan pekerjaan iki kowe kudu percaya karo aku lho, Bul. Jane aku iki percaya karo kowe iki yo ndak 100% ki ora lho. Jane. Terus piro ora 100? Ya 30 lah. Kok titik men to, Bul? Ya sapik to kena tak percaya kowe iki. Lah Ya wis. timbang blas, Ya wis 30 aja melok leno. piye to nyel iki? Ya mek 30 e. Ya 30 kan wis percaya karo kowe aku. Ngono lho. Iya, Bul. Lah terus iki solusine piye? Kowe melok apa ora? Lek ra melok aku tak ngejak liyan. Ngono lho. Yo, lek enek tenan aku melu lho nyil yo nek tinggi golek kebutuhan bodoh kuwi kok. Wis to lek babagan ciputmu kuwi, marningmu kuwi, roti ning krodong sing tenang. Muni iki rasah ngene nek lho arep napuki kancane. Iki sangkek bungahku, Bul. Mergone apa? Biasane awake lek bodo yo ngono kae, rontang-lantung lan didi. Awake calon bodo gaya kok. Wong nyangoni bocah cilik-cilik. Ngono lho, Bul. Ye, Lha iki kapan awite? yo siap-siap saiki no. Terus arite nendi lan jungo? Arit yo panggah golek kono wong lho arite akeh. Iya to jan undi sapi get kok Lek petung kuwi tenan ayo gek dibudali ngono lho nyil. ayo. Biasa, Bul. Boyoke kena. Lah. Wong lek kakean lehmu ngombe tutup ireng yo ngono kuwi. Karone wong iki tobat barang ngono lho. Aku wis ndak, Bul, iki wis posoan. Aku karo kono wis ndak kego. Ngono lho. Aduh, Bul. Andalku. Emang tak golek lho bol, malah wis pethokan kenekan wae. Lah aku ya cethukan ning dalan ngono mang aku tengok-tengok leren. Lah iki mengko wong marane nyang mahmu mungket mubeng ngono. Lah kita terapes bidang gelis kok malah dhisik konoan iki. Lah iki yo kita intrabas kok, Re. Biasa ren wis sak demenku arep rabar. Bingung ya, Bul. Karo nyapu lho golek aku bareng kok koyo duwe penting ae karo aku. Gak. Mana cowok ria kabeh nyapu iki. Aku ki ada di pemborong, Ren. Iki danane atusan juta. Dek, borongan opo kok sampe atusan juta iki. Pancen Unyil ki calone arep dadi wong sukses ya, Bul. Heeh, anjir. Tas sik
Lek kowe ndak melok tos Ren. Gitu mbakku dijak to ngil. Lek iki ndak iso Ren. Lah kok ora iso lho. Aku iki arep bekecot ki. Kayak wis tak ngomong kat mang lek cah loro tok ora mungkin ngatasi kowe kuru-kuru ngono kuwi. Aku jantung ngil. Ngenyak awake kuru-kuru ya, Bol. Awak lu kuat. Aduh, Bol kumaneh, Bol. Lah iya to, urung tandang kaya ngono iso. Saiki ngene Ren, aku Iya. berubah pikiran. Ngil. Awakmu tak ajak tapi ya enek syarate. Serate apa ya? Aduh, pijutan aku Ren. Gelem apa ora lek ora gelem. Mergo ngene lho, aku ketua. Awakmu wakil. Wakil. Aku Anak buah. Anak buah. tapi mau jak tenan. Tak ajak Ren. Aduh. Ratusan juta ring. Alah triliun Ren iki. Nah, ya ngene dipijeti. Aduh, kowe Jadi enak. tenyil. Iki boyokku Ren yo. Lego ini lho Pak Ketua. Ketua. Wakil sini wakil. Wakil kudu dipijeti. Iya lho. Ngono lho. Wakil kok. Ya iki lho nih. Sok kuwi pemone ratusan juta tenan mau nggih apa ya arepan? Biasa Ren, aku rencanaku. Warunge pekeh tak bangune sing apik. Apa ya oleh karo kabul. Nyapa kok ora oleh ki? Lah pekeh tek kabul. Warungku warung sebul, Rin. Lah, Lek sing bangun mae sentot bene sentot oleh. Lucu. Mau sentot yo pindah ya. Ngono kok Ren. Ngil. Lah sok bagianku piro lho ngono kuwi bayarane? Ya sing jelas lek bos iki triliunan ya bagianmu ya jutaan to Ren. Kok mek jutaan masa rene atusane Ngil? Jutaan kuwi akeh lho. Ya tapi wong bose triliunan no. Paling ndak kuwi atusan juta no. Lah wakile piro ye? Wakil atusan, wakil. Ngono lho, Rin. Dadi didum sama rata. Ngono lho. Kuwi jenenge ora sama rata. Lah piye? Lagi triliunan ki atusan aku paling ndak ya puluhan juta ngono kok. Mek jutaan rugi aku. Oh, ya wis. Setuju ora Nah, wis. iya ora apa-apa Ya, nyil. Puluhan wis. Puluhan juta ya Ngil ya. Ya, aku wong penak Ren. Ben anu Ngil kena nggih tuku rombong anyar, motor anyar, tak modif sing apik ngono pentoku so. Nah, yo ngono Ren. Iso pentol kok modif lho, Rin. Dagangane lek gawone sing ora ngene kibul. Oh, alah tak kira lek cekling ngono. pentolmu kok modif. Udah dimodif ya kena to bulbul. Dimodif gawe lonjong, Bu. Paling ya ngono. Tidak bunder. Ora lho sik. Aku pengen genah neh. Kan bagianmu triliunan. Iya atusan juta. Oh, Aku puluhan juta. Terus kerjane kuwi apa to Nyil? Ngarit. Ngarit. Mekan. Beh. Aja mek kok torne mekan, Rin. Oh alah. Wes kene semangat. Sik to saiki bayangno. Wong ngarit iki sauntinge piro to Nyil? 10.000. Lah terus Ya 10.000 ki lek jajal pirang atus bongkok prak yo akeh to Rin duwike. kuwi kandange sapa? Sak gede-gedene kandang paling sedina kan yo mek 20 bongkok to Nyil. 20 bongkok sedina jajal kowe 20 tahun. Dadak ngenteni 20 tahun. Iya no. tapi ya bener lho, Rin. Bener piye lho, Bul? Lah saiki lek sak bongkok 10.000 to, Rin. Oh. Lah engko lek 20 tahun awake wis ngarit pirang atus bongkok kuwi, Rin. Iki derek awakmu nutut ora kok 20 tahun iki, Mas. Yo masalah nutut uran iki awake kan tergantung karo sing dhuwur to, Rin. Ngono lho. Ya, ngene iki saiki sak gawan ngono ki patang bongkok ngono ki jale. Rong bongkok kemek guran 20.000. Kok iso teko triliunan barang hitung-hitungane lho piye? Ya hitung-hitungane yo saiki engko sapine. Sing sapine mak dimejo kuwi, saiki penake ngopeni 100 sapi. Berarti butuhe 200 bongkok. Heeh. Lah terus lha sing 100 sapi ki apa masa ndak manak barang. Engko lek wis oleh 20 tahun rak yo manak. Saiki awake terus ngarite pirang juta bongkok wingi Ren. Terus triliunane lho kapan tekone? Lah awake wis ngarit. Nah, ku lho Ren. Iya bener ngetek iki uteke. Letek aku. Tek apa nyenyo pekok kuwi cah loro karo do cengoe. Lah kuwi melu apa ora? Enggak, ras do melu aku. Mbok melu to Ren. Enggak. Ondek makno ngarit omongane triliunan, atusan juta, puluhan juta.
Lek bakul iki lho iso triliunan tenan. Ngene, Bul. Lek ndak melu yo bene. Wong awake iki sing penting bodo awake gaya ngono lho. Gaya-gaya harus gaya duit kondi harapan. Mau cik rencana kalau mau hitung saiki. Rencana iki arep pelaksanaan ya, Bul. Pelaksanaan le megur 10.000 lho. Triliunane kapan jejak? 10.000 nek pas dina ngarit 20 bongkok, awake piro kok hasil, Bul? 200.000. Lah ditemung loro. 100.000-an. Nah, lek sesasi piro? 1 juta. Lho sak juta piye to? Yo sasi yo 3 juta no. Nah. Lha sik triliunane pirang tahun kuwi? Lah, lek kuwi Makane kuwi ditabung, nah, Rin. pikir keri triliunane, Run. Ngomonge aku leh borongan ngarit sedina 100.000 ngono lho. Kok dina jutaan puluhan juta.